Kowe iki tetep kalah gleleng ro jaran. Lho lah kok ora jaran. Jaran ki aja-aja nganggo sabuk ora katokan wani ayo. Nino nano sriuning mesti kedupen. Nah nek gending tak pinter iki. Terus lapu tresno lan sebaya mati. Rene kepanen kuwi dadi gethuk sriuning total gethuk. Anu belok-belok coba belok. Oke, aku nek sing pancen ora kasih ngapal. Oh iya. Oke, ayo nantang belok kowe. Mingkar mingkuring ukara pangkur. Apa ya? Semarangan pinter. Terus ke akarna rono karena sidane karena ayo marti siwi sinawung ora nyaur ayo resmi nang kijing kidung kijing gembleki ndasmu wis sama aku apa-apa emosi nah aku kena musuh wong siji iki goblok ngayal petuk wis ora ngerti ngaremu babar blas lagu terus oh iya aku nek cara kuno iki ora hafal iya aku wong modern to lho. Ah iya. Aku nek nang omah nyetel bangsa lagu-lagu modern. Oh iya. Bandut. Ya. Aku penggemare Roma Irama. Irama urangi Roma Irama. Nek Jawa Roma Irama. Bedhe ana. Aku melarat akhir biyen. Iki lagune sapa? Ora perkara aku melarat kan biyen. Wis sabar. Apa ora bener, Tru? Paramet. Iya. Ya buyurnya. Cilaka. Gara-gara pisane kok marai buyur ndase. Aku melarat karena judi. Mula lereno. Wis domongi to kowe, ora tuku rong nomor 3 nomeran. Ambiar uripmu. Lagune sapa kuwi? Roma Irama. Ada Mbak Dukun. Ngendi? Gus iki. Sedang ngobati pasiennya alam. Wah, pinter. Aku namanya lagu ngono iki. Wis sak mestine ati iki nalo. Didi Kempot. Didi Kempot. Dianane lagu modern pancen iso kowe. Karangane Didi Kempot. Lah tak bedheki lagu modern nganti iso. Aku nyembah kowe. Sapa sing aran? Burung kakak tua. Tinggal di jendela motor. Lah sapa? Ora iso kuwi burung kakak tua wis nyipta wis jaman lekak ra enak. Sapa sing nyipta? Nenek moyang. Ha iya. Yes. Ya ora kena nesu. Kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok. Aku arep nembang terus ora ngurusi Bagong. Yo. Wah, iki ngono malah gaya kok. Ha. Ning pamundutan sore mau sing urung diaturake ya kuwi Bawa Sidwase Langgam Setya Tuhu. Sing kepareng ditulis sapa asmane ning nggon amplop? Mbak Ayu Purwalestari. Wah, apik suarane Mbak Ayu Purwalestari. Bojomu wis nyindir ning ora caturan, ora nyenyen-nyober ora caturan. Ora omongan. Ngono takon iki sing apik le wangsulan reng aku takon apik-apik bojomu wis nyinden kok. Ora. Terus. Bener tak ngerti bojone sih.
bareng nyindir urung. Sak tanggaku ya. Antil lho kowe. Ngapa to? Ame cewek bojone bareng kan celat. Heeh. Nek nyinjangi lucu. Heeh. Cici-cicu. Aku rekam lho, Reng. Kene oh banting bapemu rekam ora. Ya aja nesu, monggo Mbak Ayu. Mudhun. Ayo, jumeneng Mbak Ayu. Endi ta sing jenenge Ayu ki? Aku ya apa? Oh, alang kacamata to. Gleleng. Ah iya. Kok gleleng piye? Ah ya gleleng kowe iki tetep kalah gleleng ro jaran. Lho lah kok ora jarang. Jaran ki kacamata nganggo sabuk ora katokan wani ayo. Ya kan beda. Kowe wani apa? Ya kan nika jarang. Kene kanggo ngandhong. Nek ana sinden cangkeme kaya ngono kuwi. Ora wong edan to kuwi.